Membiat mayone man. Gondok nih ken mawon. Kulo ning kono ngewangi ya, Pak. Siap, Bos. Nggih. Membiat mayone man. Membiat mayone man. Membiat mayone man. Membiat mayone man. Tapi kurang dulu ya, Nduk. Itu kurang tinggi, Glowo. Kowe kok ora energi. Kamu jangan dari situ, kamu dari sini aja. Kamu harus agak energik, Po. Iya, kamu dari situ aja. Berarti kamu harus menyumbutkan nalika kamu badok tadi. Badok apa toh? Energik. Kok ngono kon dhuwur kene, kon dhuwur kene. Wong aku saja. Suwe. Ketemu sendoknya. Suwarane. Padane wa gendeng dalam biangan. Ya Allah, kamu kena ya. Ngono ngakune kowe olahragawan lho kowe iki. Aku i mencolot karo mencolote kodoke kalah lho kowe iki. Jaman biyen. Kurang. Kurang dhuwur. Kamu naik sini. Sing dhuwur, sing dhuwur. Masaku sing dhuwur. Aku mbiyen setiap aku sing dhuwur. Adegan iki kon karo bose kon langsung kena penyakit apa nyanyi. Apa? Lilin hernia. Ayo cepet naik. Erlina kok. Naik. Ayo munggah. Amin nggih, Bu. Amin nggih, Bu. Naik. Jangkrik ngene modele mau kaya kiri arep anu lho. Ora cetok. Nek ora aku ning guri dilut ya. Nang opo? Tak setrum cangkemku. Maju cangkemku dhewe. Ayo amit karo buke, amit karo buke. Kok ngapunten nggih. Niki mencolote adoh lho. Pelan-pelan ayo. Iki maju 7 kilo lho biasane mencolote. Ayo. Awas. Ibu engko kebleken lho. Sing sisih mriko amit 1000 Bapak Ibu. Habis ini. Kowe kok ngkulisan kae ora? Ngkulisan kae ora? Nggih. Karo terop, karo terop ya. Nanti kalau kurang tinggi nanti di situ saja. Iya. Iya. Kamu hadapnya sini, kamu hadapnya sini. Ke depan. Rencana arep ngenjlok sing nyelentem ya. Iya. Papa, habis ini di Blitar ada acara innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Enggak langsung dipendeme. Oh iya. Yo ana koyo aku. Glowo. Kayak sing dipendem sik kok awakmu lho. Mas aku yo. Kamu hati-hati ya. Nyawa kamu. Gending. Bot-bote ngopeni anake kami tua koyo ngene iki lho. Oh, Banyuwangi ya. Ini bojoku yo kok lumayan koyoku kan. Iya, ngono lho bojomu kok pancen yo ngono kuwi kok. Nyeram. Nusan Toro. Woy ngebrui aku tak ada. Bos. aku ya deg-degan toh. Piye orang ngidai? Iki kayae kanca-kancae demen nek aku ndang jinat ngono ya. Kose. Aku pamane mati sing tak godho dalange sik kok. Kowe kaya anakku idut sing anu anggar mencolotno mek pik ngono. Ora lho iki anyang-anyangen opo piye? Lah sampeyan dhuure kok. Itu bagiku itu kurang tinggi lho, itu tidak ya berapa lho. Ya jalan ngene iki siji kon Mas Haringke. Dua harus ngedep anu kuwi monitor anu. Mas aku ora apik lho, kowe kreatif terus. Ora. Kreatif apa? Kowe neng kono kowe ora sopan. Tenang, aku lek ora duwe keseimbangan ngono iso nyemplung ngene lho. Sini sama aku aja ya.
Penak ngene iki lho, dadi wong eleki amen jejer wong asu wong ayu-ayu. Asu amblok lho. Iya, wong ayu asunya kan wong ayu iki langgune wangi. Masa kowe titen? Siji karo iki sing nyuting. Ambune apa? Menyan. Rumah samu golongane demit apa kaya? Lah sing ipat yo mau ambu to arepe. Piye? Wetan segera helarelan kita. Ya wah, aku joget wah. Wih tari medon mau piye? Aku iki tenang kok. Aku jenenge joget to ndak paham blas yo. Apa ya apik lho iki mau. Ngono mamah lek kon marahi mesti anu lho. Kowe lek ora mok sandrat tenan iso anyang-anyangen lho kowe caramu koyo ngono. Kok tak sandrat tok. Mas aku. Aduh. Hengka Livia. Tangka Livia. Nduk, tolong anu sampluken ya, rumah sampo. Kuwi arepe golek-golek kowe kok ya. Aku kan duwe ilmu lembu sekilan. Loh, masa? Dadi Mas Yong ini ketarone kenek penggah kurang sekilan. Bocah. Ilmu sembu sekilan iki kaya ngono keistimewaane. Belam. Wes. Mbah wa tuku rejo teko. Belam. Awas, ya. Hajatat pona senang susah nanti songgong tanah indah. Tanah indah. Kumbelari. Kumbeliaring. Taman Sari Nusan Toro. Ya, belam jangan, belam jangan, ku melaring Taman Sari Nusan Toro. Belam jangan, belam jangan, ku melaring Taman Sari Nusantara. Tembangnya apa cahayu nih Ken?